Nun kaun. Pangartika sambian kalem. Ewan dene yang curu mar tani. Tampi nang pujo pangestu sirtambani tunggu ingkang prayoga Sawari wis tak tampa sembayira mung puja pangestune panjenengan kuwi sira tampani ya. Inggih sanget anggen kawula mugi sinau. Lungguh sing prayoga mbok menawa ing mengkone anggonku mirunggan karo penjani yang juru ana luput lan kliwate sliramu tak keparengake ngilingake marang pun kakang. Kados ngaten ngestokaken dawuh. Dika yang juru Ger jebeng panemban Senopati. Kula ngaturaken kasugengan rawuh panjenengan derek lenggah wonten ing pendopo Mataram ya. Yo. Sijine saka kuwi ndadekake mongkok bungahe wong tuwa. Mung ora liya salam taklime wong tuwa wae, muga katur jebeng panemban Senopati. Eyang juru rumaos bombong raos sing penggalih kula wontene panjenenganipun yang rikalenggan yang ngestreni pisuanan pontering mentaram. Ya. Ugi maring itu ngopangis tanggin klong lenggai dampar pontering mentaram ugi olono.
lan sabar anggen kula momong sedaya para sentana mandaping prajurit lan kawula dasi ingkang mapan wonten ing Karang Pradesan yang wong tuwa kuwi mung sak gaduk-gaduke ndedonga marang Gusti Kang Murbeng dumadi muga Kasultanan Mataram slira dalem kang ngasta nggir panemban senopati bisa kanggo tuladha para kawula. Nggih, matur suwun sanget anggenipun pitedah panjenenganipun yang juru ingkang kados mekaten. Raos sing manah anggen kula nampi mboten tumpangsuh. Kula aturi nggih ingkang prayogi yang. Iya, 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 iya. Kakang Patih Singaranu, dawuh dalem sampeyan dalem. Sak sampunipun dika Kakang lenggah wonten ing pendhapaning Mataram kadiparan pawartos wonten ing Mataram, Kakang. Kanjeng Panembahan. Iya. Tanipun sedaya para bupati ingkang sami netepi dhateng kewajibanipun suwang-suwang kula dinten kula tingali saking pandhapi menika mboten wonten ing kang wiwit bupati Parak ngantos bupati Pemansat. Iki nelakaken do nrimo wondene anggen panjenengan nindakaken kewajiban sampun penjahan tindakan nampun ngantos lirwai wajib ya? Iya, aku ngemban dawuh sampean dalem kan. Lungguh ingkang prayogi. Temenggo ngalap-alap. Sabdo rimbalan. Kadiparan anggon mungesui kabeh poro temenggung muan mudune kabeh poro wilo mantri. Lan magangan anggon menggegladi yang pendak dinani senadyan to penjenengan kurang lar jajan. Tak kira wae bab katentreman seliramu sing ing kono nindakake pendak dinane. Wilanganipun sedaya para prajurit utawi temunggung-temunggung ingkang boten dipun kepalaken kuat piyambakipun iki boten kula suwanaken. Namung ingkang daftar menika kula suwanaken menika panjenengan menawi sampeyan mesaken tindak sakwanti-wanti boten mujur. Oh iya iya ya lungguh sing prayoga. Wangsul penyanipun yang juru. Nggir jebeng. Raos sumlawung lan raos kuciwa ing manah. Penyanipun yang juru piyambak kedah mangertosi mut lampan rikala semanten wonten ing Madiun. Sasampunipun badhe ing Madiun ingkang dipun tindakaken penyanipun kadang kula wasis Jaya Kusuma ing Pati. Ngantos rikalenggan kok mboten wonten sowan, mboten wonten titik larinipun lan mboten wonten gandhek kembaran ingkang sowan wonten ing Mataram. Lah menika kados pundi ing mangkenipun yang wong tuwa kuwi mung kari ndunungake. Iki yen gelane Wasis Jaya Kusuma saka Pati pesantenan. Kuwi tumrape sedulur kelawan slira dalem. Ning perkara kuwi aja nganti mbok penggalih sing kanthi penggalihmu kuwi ndadekake ora sukurna. Ngenani tata kaprajan lan kasultanan. Dumadine Madiun bedah. Atna dumilah. Slira dalem ngersakake kapundhut garwa. Nanging kabeh mau ana lirune. Saka kadangmu kebacut nyuwun liru anane tumbak Kiai Pleret. Ning sira dalem ora eling yen tumbak Kiai Pleret iki masong-song agung pepayunging para kawula dasih ana ing Kasultanan Mataram. Sira dalem arep ngulungake ndak candhet paringna tumbak Kiai Pleret nanging aja wutuh. Landiane wae keparingna kadang muasis Jaya Kusuma. Semune rada gelo. Ning perkara ki aja di penggalih sing kanthi jero ketang kaya ngapa kuwi kadangmu. Ya mung ditunggu wae. Mbuh mengko suwene pirang wulan ora ketok lan ora sowan mengko utusan karo Rekyan Patih sing ora anu. Mekaten. Iya. Mila ndadosaken penggalian ingkang kados mekaten menika raos sing manah kok awrat sanget. Sinasa kados pundi kemawon Wasis notasih kadang. Iya. Dumila. Kados pundi yang dulu.
perkara iki garwamu sing kaya ngono mah aja tak penggali sing kali jero ya. Oh, iya. Bae moga-moga. Dosaken kagiyet ing manah cingak ing manah rawuhipun Kanjeng Ratu sajak rena ing penggalih menengking duwe kula kok kirang prayogi menawi yang juru kemawon monggo kula aturi murba kados pundi rawuhe Kanjeng Ratu ki atiku kok deg-degan Kanjeng Ratu derek sowan wonten ing Mataram. Ndadosaken kaget manah kula. Inji. Dene wonten krawuhanipun Kanjeng Ratu. Kalersan wonten pendhapi Kasultanan Mataram. Wilujeng rawuhipun. Berkah pangestu panjenengan. Boten wonten alang setunggal menapa. Namung taklim kula katon. Iki dawuh sami-sami ya. Wonten wigatos menapa ngelengaken kemawon. Inggih. Kula menika wonten ing Kraton Kidul menapa manah menika kok mboten sekeca sami. Kangen. Mboten. Menapa kepareng kula sumingkir sak kawula? Iki sampun kados katon to. Panjenengan nika ya. Badhe perlu monggo. Inggih, nyuwun pangapunten. Kanjeng Sultan. Kula nyuwun pangapunten. Biyak wonten ing pasowanan aku. Kanjeng Ratu. Inggih. Istonipun kula menika kaget. Mboten paring cecala langkung rumiyin, mboten wonten pralampita ingkang tumanduk dumateng kula panjenengan ngertos rawuh ing pas pisowanan. Janipun wonten kawigatosan ing kados pundi to? Inggih wonten pikadosan sekedhik kemawon. Raos manah kula menika mboten sekeca sanget. Kadosipun piandel wonten ing Mataram wonten ing Kangsik. Ijih menapa mboten? Nayaka praja ing manca negari melekaken pusaka nandalem piandelipun Mataram. Yen panjenengan kula lantos sowan wonten ing negari kidul. Panjenengan mboten sowan-sowan mboten manggi dumateng kula. Kanjeng Ratu? Ijih. Menawi panjenenganipun Kanjeng Ratu ingkang duwe ingkang kados mekaten kala wau menawi kula raosaken dumateng manah ingkang kanthi lebet. Menika panci saestu namung kirang prados raos sing manah menika menawi kadang bupati bapu bupati saking Kudus kula piyambak niku dereng mangertosi bapak kawis menika saktenanipun pripun? Inggih, kula ingkang mangertos. Nggih, lajeng. Mula Kanjeng. Pusaka Mataram badhe kula suwun ngampil. Badhe kula jamas wonten ing negari kidul. Ya Prabu. Inji. Yang juru. Rawuhipun Kanjeng Ratu namung nyun ngampil kawontenanipun piandel wonten ing Mataram Kyai Prabu badhe dipun siram jamas kados pundi prayoginipun? Menawi menika sampun dipun kersakaken dene Kanjeng Ratu kidul menika rawuh namung mundhut ngampil. Kula mundhut ngampil. Kyai Purba Mataram. Pakis sampunipun kula jamas, kula kunduraken. Ayo sini. Ngaten. Iya, monggo. Rames mari. Cikatus. Tak keparengake bubone gedung pusaka mundhut Kyai Purba. Selamat menikmati.
Juru sak jengkari pun Kanjeng Ratu kok sajak badhe wonten ngendi kolan gawuh matur kula. Kok senyap. Selawase. Dibeng. Iji. Ngane-anei rawuhe Kanjeng Ratu gitu. Lagi. Selawase. Gon kunungoni sliro dalem. Upama rawuh kuwi mau mergo saka ngeso dalem panemban Senopati ngrawuhake ana ing pamelengan. Ning dene Kanjeng Ratu Kidul rawuh mundhut anane keris Urbomparam. Mongko Kyai Urbomparam kuwi mau iki, biar yang cium orang kepenak gak undut sing supaya sliro dalem ku mambuk teake ana ing parang ku semua. Tentu menggung alap-alap. Tunggu jone ngalun-alun berapa kondisi, guys. Monggo, sanpun kebarat.